guys, aku ngendangi omah-omahku. Piye to kene ditas teko kon mepe malah tekon aku. Kuwi piye te ngene mau goa iki apa to ning kuwi kon ndi? Oh iya dumono ton piloton. Ya Allah, omahe. Yo rene ton yo. Nyatake Pak Kadi tono. Iki. Kok ngene sapa ning ndingi? Kok ngene, Mbak. Benterne tante. Enggak di mbak video. Nih terno lah aku ndingi srono lali rata video. Lah aku ndingi wis srono. Ya wis terno. Ya, waduh. Cici. Iya rek, nek iso apa kowe ndingi? Mbak Ungu. Ayo ton rene ton. Lali aku ya. Wih tak kon ngeterne 3 lansia donatnya sama Pak Lan. Don main Pak. Anu kayak ngono main Mbak Mega. Iya ton rene ton. Akene wong ngejek turu aku. Main Mbak Mega kayak ngene. Mah, lha kira nek kene tak kira kene ya. Heeh, terus kuwi sing lengwehi anu. Lengwehi fanmu, Bek. Heh, endi? Makune angel sekilas kok. Lah ya apa? Dijengklok nang ndek iki lho. Beh, ya Allah, ya Allah. Omahe kaya ngene lho, guys, deloken. Kaya ngene. Deloken to, Ton. Memet. Apa? Seton ngakete bingung lah ping yo. Sing sapa? Beda. Yo, mosok. Aku kok mbak. Aku sampai dulu pendorong ngebok ae. Yo, ya. Wong mah bodo marang. Aku ndengi semara ya, Bek. Ndek ingi. Gomongi apa wi? Iki. Piye to? Gini ayo. Piye? Heeh, ngendangi dumane barat omahku yo ya Allah. Gini ya yuwak sampean yo. Ayo omonge makune. Tapi kan Pak Dudong nemu asing gini andal ado. Kaya ngono. Nang mek dendek bunga tak dituke genteng. Sama ngerti gentong. Andal mek dia. Kakange sapa? Oh, yo nggo namu wis dandani ek. Nduk turu ya. Nduk turu. Delok guys, omahe Mbak Mega memet kaya ngene. Omahku ra sepiro ton. Omahku mek apa wi mek dhuwur. Tapi sapa wingko sing benakne? Ngangkan uang ya kundenge sing anu. Nggo namu bocah lanang akeh. Lah apa lah mek rudine nauri sing anu rudi pelas sing Agus wis sore kae. Sing ngerjakne, ngerjani. Sing anu lah Ya Allah. Yo ndelok maku sik yo nyendangi sik to ndengi yo wis tak endangi tapi iki jek arep tak resiki, Bek. Selamat. Neng. Pepekno sik. Lah kae mobil sapa kae? Mek anu Mega ya. Hah? Lampune pateni ya engko ben timpakne ya. Ini celokne PLN Lho kok rampan tak urip yo. ketinggian kayumu kabele gedhi kuwi menilai wong. Wong nyapa? Mas. Yo. Yo, cantikku. Cahayu. Nduk gendok ya blatere. Sapa ta jenengmu kan, Nduk? Sahira. Oh, Sahira. Rambutnya kok lucu. Rambutnya lucu ya, Bu ya. Tinggal lunga golek duit ora entuk-entuk malah omahe amoh, guys, kaya ngono kae. Didandani ya, Ek. Iki lho kancine kene lho ya. Iki lho. Kene lho. Kayak Megai gampang dilangne ya. Anu wae mau pas ditekoni iki mes sapa ngono. Ora dituduhne. Lah ya ra iso. Kancine dhuwure. Lah iya kaya ngono. Kan dhuwur sak enggak digandani. Tapi mek saithik kuwi ya, Ek. Nggih saiki kuwi ning Mawung. Heh? Ning dukur emang kuwi nek ora digandani. Lah iya. Pre yo mek ditokne nganune wuwunge to, Ek. Ngono. Iya, tapi nggih munggah yo. Kayak kan kuwi barang kuwi wong kata ya. Kocok kae.
Ya tonton kayak ngene tinggal lunga omahe kayak ngene. Berantakan kayak ngene. Coba tinggal lunga tunggu. Kalau kok golek dhuwit kan nggone omah ora mangan no. Ya balik. Duwike. Ya, Nduk. Ya. Sing ditunggangi itu ora pares. Gemes aku. Gini ngomong iki lan baca Beh. penakane no. Lah iya. Ngomong terus Mas koyo ngono. Balik konggonmu lho yo nggonmu dinepi. Nah, Nggonmu apane ton gulan ton? Ayo. ya. Pucuke ini sak rono ngono karo tunggalian jero ngene iki. Mai Tina. Tiang Beh. Lah mai duta ya nemen ora? anu kebean petene mak tapi kamu wis diketok. Petene Lah rawo? urang kok. Allah. Itu kebean Kayak ngono. Murat mbrak-mbruk ki arep resik-resik balik resik-resik, guys. Karo mepe-mepe. Apa nih? Ngelawang iso meblak dhewe lho delokan gagang pintu iso njepat ilang lah. Lah ya iki malah gentenge lor sing mrotho endi ta wongku diguak ngendi? Kene nang banyune. Wah iya lho kuwi kon jero. Kae to kali mau njeceng. Kon jeding ebek. Wah lah kono barat ayo layak nentek cah ora mudeng blas. Kuwi ya ton. Lah wuwunge lho nang ndi kok iso renek lho. Enggak ada loh, Dek. Lah ora pecah ndi lek pecah nang ngesore. Ora era Yo. kok kidul ada di datang goleki kan di Beh, lah nang ndi iki ora enek e? Ya Allah, ya. kang budaya gede ke belakang wit. Ya. Lah iya ndi to ton nganune iki? Wuwunge dhuwur ora enek iso ngesor ya ora enek lho. Lucu. Diuncalne nang ndi pokeli? Apa kabel? Kabel empan ora wi? Ora ing kali. Wong FBC rame teko kidul uang. Teh sapa ya yaene? Genter opo genter kena angin. Lah iya terus nang ndi? Wuwunge terus diwuwung apa? Nyasang-masang nang edes ngantemi edes kuwi sih an. Apa ya? Resi Jam. jam wis dipendem. Jam Beh, jam tangan nih. piye? Tangan. Jam dinding. Ya ngono apa Apa jam wate ya ora kenek. Layakno to banyune ning ngandungan entek lha kuwi bocor ora ngerti no lho Megaton. Lah iki kan bocor to. iya. Iki lho. Dudono ayahmu no nang ndi to ayahmu? Bengkok no bu bengkok tapi berarti barunya metu. Lah iya omong ngono. Hah? Lah kan udu wong kuwi lho ngono aku wong iki gentenge Mega sing protol kali wi. Nah iya iki aja oleh disilih ngedisi ya percuma iki wong kene borot tok dudono. Ayahmu dudono. Anak ora kae. Enak nih nyempel karo bisane. Ya Allah kembang aku numplek iki lho. Gas. Ini jeruk. Ini jeruk. Alah jeruk apa to no? Kayak ngene lho ya Allah. Jalan. Pak Lanu nyapa le? Mbak, enggak tandangnya. Piye to lek ngeter ning anu kuwi mang? Apa be? Hah? Pertijo iki ndi? Ih. Oh, anu. Kuwi lho kursi jo. Nah yo kuwi. Ini mama iki. Iki yang omahku kaya gendeng. Endi ora. Lah ndi Iki nemen wis tak rijiki. mek opone nggonamu? Genteng iki sak
Apa Mas di cikokne malar. Lah nggon aku lho wuwunge kok iso ilang lho ning ndi? Lunga ning ndi? Pawanku ya Sita ebur. Terus mai kok dhuwur tekan dalan gendang. Ya Allah. Iki lho, Mak. Mbak Mega berat. Iki to. Kana. Oh ya. Paran turu ya Bek Iwang. Padahal apa diganti turu. Mek meneng HP-an ngono. Mau jajan kalau jajan mama cek kerek titik lho. Ya. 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 Gak gelem kono. Iya ya wit-witane. Nggih kombonge enggak apa-apa. Enggak apa-apa malah ngobrol aman. Dimeri kejegatan kene ya. Kowe welok wong ya. Kene kan ngentang-ngentang heeh kerja. Lek duwe ya iya melok wong kerja. Wah kaya ngono. Maksudnya apa? Jagungnya ya ambruk tak Mega. Kamu apik. Kaya ngono main bang. Ayo neng gawe wang omahku neng. Kuwesel aku yo an. Ayo dhuwur kaya ngapa to, Neng? Ya Allah. Omah sampe lo nyapu Ora nyapa-nyapa kaya ngono iso ora nyapa-nyapa. Kene kerja bakti sik lek ning nggonku. Beh. Kene wong kesel. Kok kerja bakti yo an yo. Aku wong kesel malah. Nek kon kerja bakti nggon aku berantakan kok. Kaya ngono ya, Mbak Mega guys. Delokan. Yuh rupane. Ya Allah. Kresek-kresek ngono gua ana ning. Sapa ning sing dandani nggon aku kon dandani? Omah, Sing dandani sapa? sapa? Ya omahe iki. Perayaan to? Sapa? Pengatan kali. Nang nggon aku kon dandani yo an. Kapan? Esuk langsung ben. Kuncine nek dhuwur nganu. Lemari pawon lho, Neng. Lah nyapa sama sing di omah ora ning omah kok. Nah piye lah kene ngalor ngidul aku kesel wis ngalor ngidul ndek iki. Sapa sing gelem jak perayaan rumah samu iki? Ora dibayar penak men perayaan. Aku golekno wong ben ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sudah mobilku bosok. Bosok. Wae gak sih, Mak? Apa toh? Iki. Nyapa nggak ada apa-apa ya. Gua Jajal iki fungsinya apa? apa? Luwenge batu bara nek kulon ra ijik ning ngek. Kok iki ra ngangge luweng kaya ngene ge udan. Ge iki meja lak sikile mok dingklangne piye. Sikile. Sapu kuwi endi ning? Ning Apa? sapu. Gak ero. Sapu korek barang. Aku ora tau duwe. Ini Mbak Eki. Aku duwe endi to kae. Ya Allah. Sing kulon omahe lho di piye iki? Di asbes numplek kabeh kaya ngono. Aku njele sapune anu kek. Sapu apa iki? Badhe kesel, ya jelas sesomu kira omong aku ngantuk. Lah kene lek turu kene. Wah, kene kaya bleket-tekan kabeh. Kamarku ora ning isi. Nah iya apa? Sek. Tumben sing dikit Bapak. Oh, heeh. Apa to? Piro wis kabeh wi. Lha kuwi toples-toples kuwi delikno. Mesti mau pecah engko, ha? Iya. Kayak aku apa masakan kerja. Hah? Terus tak
Aduh, tasnya mah. Pakai meri. Kamera nang sing nggih satusan ya. Wis mas tunggale kae ora ami. Ah, beda iki nek. Ketok. Ih, Sedeng kae. sedang. Gitu? Piro mah? Apik. Iki, mini. Apik. Wis ngono ae. Ono piye? Yo kuwi ae. Entar yang ngono sampe nek aku selak balik kok. Apa? Idul lak gawe ayo rono. Ya Allah, Pak, ayo ono omahku sik koyo ngene. Lah nggih ana aku dhewe masamu ora ya. Ndak kaya ngene wae. Iki nyamari ning iki ning delok ning iki lho sing nyamari. Iki lho, iki soprek ngono masamu. Kuwi. Delok ento melen delok udan pisan kas delok ento ning deloken. Apa kedeloken? Ngeri ya,